Lah. Iya takon kentang iso ngono kuwi. Iki senengane iki lho. Lek ditani. Senenganmu kentang delon. Lah iya. Tema gak suka aku gak ngereken. Gak ngereken. Mbak ya lek kowekel delok kentang iso ngene. Ayo. Ya Allah, ha? Yo gawe arek-arek iki paling ngene iki. Pandil. Kentang iso ngene iki piye, Til? Delon. Kentang lho. Kentang iso koyo ngene iki piye, Jan? Piye iki? Nyapa kowe nyelok aku? Seneng iki. Enek kapoke dolanan ngene iki kayak mlenting kae. Enek ki seru. Enek aman. Kisru aman, Oke. aman kis. Tapi tangge status ora ndelok deh malah. Oh iya, HP itu teh. Duwe bojo satu. Oke. Brokoli ready, guys. Kacang brol ready.